Tanduran kok koyo ngene iki. Ora ngerti bojoku wis dadi gawe. Cangkeme lak kadung ngomong wis koyo budak. Mumet ngene iki rasane. Rusak ngene iki. Nah ngelak sampai ngerti ini guys. Dadi gawe tenan iki. Oh iya. Aku duwe nomere Mas Agung kae ya. Coba tak hubungane. Sopo iki? Oh. Halo, Halo. Piye kabare Mas? apik, Pak. Bingung iki. Jaluk solusi. Iya, iki nganu. Jagungku iki lho. Kok dipangan ular. Solusine piye, Mas? Olah ular mbokmu to, Pak. Ya wes, lak ngono aku tak rono, Mas. Ya, saiki. Aja omong sapa-sapa lho. Pokoke iki sebojoku. Wah, bahaya. Bahaya apa to? Ya ora usah rene wis. Aku ae sing rono. Waalaikumsalam. Jibek ngene iki. Semoga Mas Agung ndang rene. Ngeluh tenan. Kadung terak enah ngerti. Apa iki? Tandurane ya. Paling iki tandurane. Lah iki pedae ning kene iki. Nang ndi iki wong iki? Lah iki kok turu ning kene iki wong iki? Pak Rit. Mas Agung. Weh, enak apa, Mas? Lah nek apa? Oh iya, Nah, kelingan aku. kelingan piye? Tandur aku jagung mau kan ono ulere. Iya. Aku butuh solusine sampean. Oh, njaluk solusi. Iya. Tenang ae wis. Lah iya tenang piye? Solusine lho piye? Lek gur perkara ular tenang ae. Aku duwe solusi aku. Iya wes. Terus kowe awakmu ndangono dhisik ya nganuku ya. Lho ya ayo. Ayo. Mumet ngene iki. Mumet nyapa lho? Iki lho. Tandur aku. Oh, pangan ular kok ngene iki lho. Heeh. Wah. Oh, Ngene iki lak sampe ngerti nah tenan. Amoh aku nih. ora Pak wis to tenang ae. Aku duwe solusi aku. Nah iya. Solusine apa iki? Iki solusine Pak ya, kudune disemprot karo pesna Pak. Oh, Pas dijidah nabati. Kayak sing dhisik kae berarti. Iya. Lah ono ayo ndang rono wis. Ya sayo. Ayo. Dipek guys. Ayo. Ndang ae iki. Ayo entak. Ayo. Ayo. Jangan. Nah, iki lho tempate BSB 2 ngene Mbah Tum. Nih. Oh. Iki kene. Iya iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sageng, waras Mas. Nggih. Sehat jenengan? Alhamdulillah sehat. Nggih. Lah, sing siji ki sapa, Mas? Oh niki rencang kula niki. Agah men ta. Nggih. Mosok aku ketok nggo wandeng. Aku wagah.
Iki di rumah kompos ini enak sing muning-muning ora ngejak kayak dhisik kan lho. Lah mangkane tak jak rene. Ya toh. Iya. Lah iya. Kepangaken kula Cit, Mbak. Oh, nggih. Nyeluwi lir. Iki to ngano sing ngajari bendina. Oh iya. Pak Tik. Pak Tik. Wonten apa, Bu, Bos? Lho, anak dayang iki lho. Kenal nih. Oh nggih. Ya. Cit. Oh nggih. Lagung, Pak. Oh nggih. Ya, dikek-kekne opong ditari. Oh nedhi minum kopi napa teh napa susu? Susu mawon kula. Oh susu. Oh nggih. Tane pahit-pahit. Oh nggih. Oh nggih. Kula damelaken. Kok rene mau jane nek perlu apa? Dolan apa nek perlu apa, Mas? Boten kula niku wau teng mriki ajenge nyudahi Pak Cid niki lho, Bu. Niku napa jagunge remuk kados kenging uler. Oh, lak kuwi aku duwe solusine. Nggih, solusine napa, Bu? Nggih, niku enten pesnap. Nggih. Apa, Mbak? Pesnap niku pestisida nabati. Oh ngapunten, susune telas kalih kopine. Oh, lah entene napa, Pak? Teh. Oh, teh. Nggih, Nggih. boten napa-napa. Kula danune teh. Oh. Kula pesnap. Oh nggih, kula Ojo damelaken. pesnap. Wah, mendem monggo mati. Ayo. Nggih, kula manut mawon. Oh nggih, kula damelaken teh mawon. Nggih, Pak, monggo. Oh nggih. Nggih. Iki lho Mas Cid. Lah iki. Nggih. Iya kuwi cuma ndelalah ya pene gawe bahan-bahan pesnap karo kanca-kanca. Iki bahan-bahane. Niki bahane napa mawon niki? Iki enek jenu, iki enek pandan, iki enek gadung, enek sente. Lho sente barang niku, Mbak nggih. Nggih no. Niki jenengan ajenge tumut damel apa mboten Lho niki? nggih niki, Oh. kula tumun. Lah Lah. niki napa niki? Iki godhong muris. Oh, mures. Dan iki pesnap sing didamel ngatasi ulure sampean sing jagung ki mau. Oh, nggih. Berarti niki sing didamel godhonge Nggih, nggih. godhonge Lah, lah niki. niki napa niki? Niki. Niki Niki lah niki. niki jenu. Oh, jeneng. Nggih, niki sing dipendet oyote. Oh, ya ten niki Nggih, nggih. sajane telutuhe tapi kan telutuhe katanya teng oyot. Nggih. Ini sae teng oyote. Niki kan dicampur. Nah niki dideplok sareng-sareng. Oh, dideplok ngeten nggih. Nggih. Monggo lak ajenge ndamel sareng-sareng. Oh, nggih, nggih. Ayo. Dimulai dugi pundi niki? Nggih niki Ndamel. bahane niki dilebokne teng mriki. Oh, Ditumbuk. niki nggih. Nggih. Bu, ngapunten, gasnya telas nggih. Wah, jenenge kon gane apa-apa. Rasa digane apa-apa. Atukane es ya ana dua sitok ora Wah, pecos. beneran orang gawe wedang. Mbak, Nggih. iki kok bunder-bunder enak kliwir-kliwire barang ini iki apa to, Mbak? Oh, iki gadung Mas Cid. Iki sangat Oh. beracun sekali. Oh, niki sangat beracun nggih. Nggih. Namun bahane pesnap niki sangat beracun niki sing mandi nggih niki. Berarti umpami damel ngeracun tiang saged nggih? Nggih sangat. Pak. Nah, dhewe saiki Nes. Ora cerewet. Terus carane pripun ngeten iki? Ditumbuk nggih, An? Nggih, niki ditumbuk sareng-sareng kali niki. Oh, Kali nggih. niki. Sareng pandane bareng Nggih. iki nggih. Oh, nggih. Ditumbuk bareng-bareng. Oh, nggih, nggih. Monggo, Mas. Oh, ngeten Nggih, iki. ditumbuk. Iki berarti sampai halus nggih? Nggih, sampai halus. Mangke direndam sukani air. Alon-alon Mas Agung. Wah, sampean lak numbuk terlalu ngegas. Yo aja alon nemen to. Rodok nganu titik ngono. Kaya wong ora ndek tenaga lho. Lah niki fungsine kuwatah niki Mas Cid. Oh, fungsine kathah nggih. Nggih. Berarti ular-ular saged nganu nggih, Nggih. saged mati nggih. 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 Ulare Agung barang nggih, saged nggih. Nggih insyaallah menang saged. Oh.
Meneng Gong, aja melok-melok kowe. Yung. Wah, kowe guyon tenanan to, Gong. Lho. Sing tenanan nak nganu, Lah aku mbok lolokne aku aja alon-alon. Mambengi mari garap piye mambengi? Kok enggak loyo ngono sajake. Tangan, Gong. tenang ya ta ora. Berarti engko lak wis alus terus piye, Mbak? Engko alus dikai banyu terus direndam 24 jam wis kena digawe iki. Oh iya. Berarti aku engko balik iso nggawa ya sesuk ya. Sesuk berarti aku kudu rene maneh, Mbak ya. Lah iya lak sampean pengen obate. Iya wis. Sesuk tak rene maneh. Aku tak pengen jajal aku. Iya. Kowe loyo ram. Ngene lho lak deplok iki. Nah, ngene. Aja makgur ngene, mentul-mentul nganune tok. Mbak, Iya. aku ngasih sampean kok deplok aku malah semangat ini to, Mbak. Sampean bisa. Iya, Mbak. Ora kaya Agung deploke loyo. Lho bisa ora balik gek tanduran iki ora nek sing modot ora nek sing pokro apa Jojo saiki golek genggek apa nyenting ndi arek iki si tenono kok sampai balik dantenan ora tak kepruk aja tekan. Jane iki ning ndi arek iki? Kok rong dino iki ora balik. Kayak budal isuk-isuk kesau susu. Budal isuk balik sore. Sing ini iki ndek omah ra tau disenggol belas. Ndi cah iki jane? Lah iya lho. Jane cit kayak iki ning ndi? Tak rasane iki wis 3 dino iki lho. Kok budal isuk balik sore. Gur ngono ae. Sampai sing ning omah iki lho. Ora dikanggekne blas. Didulet ki lho ora jane. Titen lho sampai konangan nyente. Dikira aku rasa nyente. Delok ana kok kado nyente. Kowe kalah kowe cit. Getem. Wah, aku kok duwe firasat to, Pak. Firasat apa? Firasat apa? Kok sajake nek firasat piye? Wah, engko Jojo Mbak Nah ngerti engko, Pak. Ya ngerti ya sebene. Tapi aku terus nih ora tembung. Wah, gendeng iki, Pak. Wah, lah kok ora
tembung iki lho. Ya piye kene karo nyedeki nganu kok. Murah kae. Oh, alah. Terus piye iki? Ya terus piye iki, Pak yo? Muga-muga kowe meneng wae rasa omong pokoke. Yo. Iya, Pak, heeh. Ono ayo. Ayo. Oke. Ini kayak suara yang kecil ya? Tenang. Ingko. Tunggu kok cengele. Dewer, dasek, ngeplek. Tenang. Oke. Suara ini beda kayak tenang. Tak juwer, gepok dase. Tenang. Oke. Lah, tenan to. Loh. Yes, lah aku piye iki? Kondai. Ampun. Jangkrik aneh. Wah, lah kae gek Pak Cit ya Pak nih kae. Untung aku mau gak melok digebuki. Ndara gene apa-apa arti he. Tanduran ram pokno kan delone. Kowe kondi ae kowe nyinting karo sapa kowe telung dino he. Kok rumangsaku kowe he. Apa ora diopeni belas he. Tak openi. Kok eram kowe he. Saiki linggo kono rumangsaku. Kondi ae telung dino kok ora enek kabar. He. Kok rumangsaku. Sik to linggo kene tak omongi Apa? Dik. Linggo kene tak omongi. Tak genahne. Kene. Jajak. Ora jeneng aku. Nek apa? Aku ki rono karo Mas Agung kuwi. Aku ndek kono belajar. Belajar apa kowe? Ya belajar nganu to nggawe obat. Masalah iki tandurane dhewe. Kuwi jagunge awake dhewe kuwi diserang uler. Makane aku rono. Apene omong sampean ya wedi lak mbok seneni ndek koyo ndek nganane. Wedi lak ora modot. Makanya aku meneng-meneng ngono lho. Lah ora percaya, ayo sesuk, Blas, ora percaya kowe cakemmu. sesuk melok aku. Ndek kono ya. Tak duduhi nggone. Ya wis, sesuk delok edan ning kono apa ora ndok aku. Beh, Telung dina aku ora mau demok belas gor isuk sore. ya wis kok bengi tak demok wis. Penyente kowe ning kono. Ora. Demi ora ya ora. Mau kira gak senyente. Lah kae Pak Cit ya Pak nih dadi Pak nih Pak Cit. Lah kayak digebuki lek sampai mati piye kayak nggo. Aku tak balik aku lah. Balik lah. Terus no nyentemu. Wes. Ora, Dek. Aja ngono. Padak nih. Wes. Karo genggek kono kae. Alah, Ngomongi ora ya ora. iso aku nyanyi genggek kono kae. Ora wes. Sesuk tak dudohi wis. Nggone lak nggon nganu. Nggone dengke gawe obat. Awas sampe ke ngapusi aku. Ora, sesuk tak dudohi tenan. Iya, sabar ya. Tak tekek gulung. Sabar ya, Dik ya. Boh, Wes, sabar. Panasnya kayak ini kalau mau jak nindi to yo. Terus kan mau jak minggu. Ora iku kok iki lho. Mas Sabar sopo to, iki? Dik. Sabar. Mek genggekmu kae. Ora, nggone sing tukang ketuane sing iso gawe obat. Iki lho. Yo iki sing aku omahe sing nggon belajar iki. Kula nuwun. Nggih, sinten? Kula. Entas sekedap nggih. Nggih. Masjid. Nggih. Mangga pinara, Mas? Nggih, matur suwun. Mangga. Ayo. Ayo toh.
Monggo monggo Oh, pinarare nggih. monggo. Kene. Bare Mas. Alhamdulillah kabare apik, Mbak. Oh, nggih. Kenalne Mbak, iki bojoku sing Wayu Dewi. Nggih. Nang, kenalan to. Sinten namine, Mbak? Bu, kula niku namine Yuna. Kula bojone niki, Masjid. Nggih. Ngeten nggih, kula jenenge Tangklet. Jane niku ten mriki ten apa to Masjid? Kok mben dinten 3 dina kok isuk sore. Golek apa jane? Oh, nggih. Kula jelasne nggih, Mbak. Hmm. Manjit to Mbak Nah ya. Bojone sampean ki bener. Rene terus 3 dina karo aku. Tapi maksudnya ora nyapa-nyapa, pengen gawe obat pesna. Ngoten. Heeh. Dadekne ora tau pamit lho, Mbak. Dadi aku ya Oh. rada pikiranku teko ndi-ndi. Sak ngene kan iso gamblang. Mungkin apene ngomong jelas nih kok kesusu ngamuk ae. Joni pamit apik-apik to. Atene gawe pupuk apa piye ngono. Kan masalahnya kesusu. Uga sakek wong ate nyenting ngono kuwi kan gak seneng. Kesusu Agung iku, Mas Agung lho, selak ngundang. Kula nuwun. Monggo. Monggo Pak Teh. Niki masjid nggih. Oh, nggih. Iki bojo kula nih. Oh. Lho jenengan purun kalih niki. Sampeyan. Itu bojoku iki. Oh, nggih. Wis. Oh, nggih. Kurah badhe Tangklet benjang niku sios SL napa mboten? Oh, nggih sios, Pak. Teng pundi lahane, Pak? Tenggene Pak Narto ngriko lho. Oh, terus barang-barangnya teng pundi sakniki? Teng gebuke Pak Narto ngriko. Oh. Benjing sampean pasang pisan nggih. Oh, nggih, lak ngoten kula pasang benjing. Nggih. Nggih sampun kula wangsul riyin. Nggih, monggo. Saya akan nggih. Oh, nggih, Pak. SL. Sampean melok ya ning lahane Pak Narto kono. Ben ngerti sampean. Oh, nggih Bu. Kula tak tumpet nggih benjing. Nggih. Kena kaya apa to SL niku? Heeh. Bisa melu ya, Mas? Yo. Nah, lokasine jenengan anu Sherlock mawon nggih. Oh, nggih, beres. Benjing kula Sherlock. Nggih lak ngoten kula badhe nyuwun pamit. Nggih. Ya wis. Nah to. Nggih. Suwun nggih, Bu. Oh, nggih. Nggih monggo Bu. Nggih. Hati-hati ning dalan. Nggih, Bu. Ya, hati-hati ning dalan. Nggih. Yo, Mas, tak numpak iki lho. Yo enak. Ya, ya, aneh. Panguripan model kaya ngono ki lho. Anase, Mas. Warahmatullahi wabarakatuh. Dipun kabare Bapak Ibu? Alhamdulillah. Iki teng niki ajenge belajar membuat pesnap nggih Bapak Ibu nggih. Nggih. Napa to pesnap niku Bapak Ibu? Pesnap niku pestisida nabati. Biasanya disingkat pesnap. Lah pesnap niki damel hama kados to lembing, walang sangit, uler niku cabuk niku nggih bahan-bahane pun nggih gampang. Pripun Bu pemamane pados bahan-bahane damel pesnap niku teng lingkungan apa saged? Saged. Terus bahane napa kemawon perlu Oh, dipunjelasaken? bahane nggih. Nggih. Bahan pesnap. Ora lho, iki jane iki SL ning ndi, sekolahe ning ndi? Sik to, tak delok nganu. Oh, gara-gara kelakuanmu tok. Sik, tak delok Sherlock sik ya. Untung ngapus ya aku kok, Mas. Arahe jane ndek daerah kene. Apa kae ya? Delokane akeh wong kae. Ayo. Iya. Heeh. Ya, Cak. Berarti rono ya. Ya. Ana-ana iki dalane cilik lho kowe engko. Iya, Aku iya. mau jungkir ring kono. Balik
tiba ndek kalen. Ya ta? Tiba ning kasur, ora ning kalen. Ya engko bengi no. Masuk iki lho goblok. Lah ya kuwi. Sik, Alen ae lho. ayo. Iki lho, akeh pedah lho. Apa iya to? Lah iya. Lah kae to, kalau. Wonge. Ndek kene iki berarti. Pedahe teleh kene apa ngono? Mas, 14 ya iya wis. aku pengen ngerti jane sekolah apa. Wes sekolah. Yes. Rono ayo, gek rono. Masa iki sekolah tenan to, Lah Mas? domongi kok. Iki sekolah apa ndi gawe? Kaya terapi barang. Lah ya kuwi. Tapi yo terah nih emang sekolah yang bendino ngene iki. Lah ya lagi kok akeh wong barang. Iya no. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Mas Nggih, Cin, Mbak. Mbak. Nah, monggo kenara. Nggih. Pak. Mbak. Liyane mriki mawon, Mbak. Iya, aku kene ae, Mas. Oh. Berarti nembe niki jenengan kumut Excel nggih. Nggih, saestu nembe niki. Nggih sami kula nggih. Tanganmu, kowe salaman apa wawancara desa jane? Ora. Nganu iki kan Rasa nyente. wes kene. Lah, iki sing nggonku bendino sekolah ya ndek kene iki. Sekolah iki. Wah. Sekolah iki ngene iki to. Iya, Kayak wong duwe gawe ngene iki. iya toh, ya wis enak tendone barang. Bendino terpalan ngene iki. Lah iya, ora terpalan dasmu pengen pecah. Panas. Cangkemmu, aku ki tekon ora roh. Aneh-aneh, panas yo. Endang, terus digatekne. Ben iso. Enggak, Nggih. kula lanjutne sing wau nggih. Nggih, Mbak. Niki Bapak Ibu napa namine? Nah, tanda niki damel apa to Bapak Ibu? Oh, jajan. Lah niki sing lingkungan iki Mbak kan kata niki saged damel jajan. Lah tapi niki saged didamel musnah. Fungsine damel mengusir hama-hama kados hama wereng wau. Nggih. Kalih walang sangit, kalih uler. Lah hama niku mboten remen kalih aroma sing wangi-wangi. Lah niki bahan enten malih bahane niki. Niki napa Bapak Ibu? Ya, sinte nggih. Nggih. Niki teng lingkungane kiambake kan kathah nggih ngeten iki nggih. Nah, niki kan gatel. Dadi niki penyakit napa hamane niku mboten purun teng sing taneman sing gatel-gatel ngeten iki. Awak nyintik. Wah, kene salaman. Lah terus enten malih niki bahane niki napa Bapak Ibu? Oris. Lah niki beracun nggih niki enten racune sianida. Lah niki racun niki nggih damel bahan-bahan pestisida napa niku pestisida nabati niku wau damel anu teng hama-hama niku wau nggih. Kuwi godhonge Mbak ya sing dinggengan. Oh nggih Mas niki godhonge. No. Niki napa Bapak Ibu? Gadung. Napa Pak? Oh gadung. Ciri-cirine gadung ngeten niki Pak. Nggih, enten rambute. Dan niki getahe nggih. Napa niki nggih beracun? Lah, nggih menawi. Kok kayak mbekmu ya, Ci? Genah niki nggih namine gadung. Lah niki enten malih. Niki napa Bapak Ibu? Nah. Bako niki nggih kathah racune niki nggih damel ngusir hama-hama niku wau. Nggih, ngusir golongane uler, sabuk, walang sangit. Oh niki membunuh nggih? Oh, membunuh. Oh nggih. Niku ki mbunuh sutik. Nggih. Lah niki enten malih. Niki napa Bapak Ibu? Jenuh. Jenuh. Nah, jenuh niki nggih enten racune niki. Niku sing didamel napa nek wite? Akare. Sakjane getahe Mas Cid, saking niki getahe kan sing kathah teng akar dadi sing dipendet akare mawon. Lah enten sing menyerupai jenuh niki serate niki kerep rapet. Nggih. Terus
diwalik putih. Lah lak sing jenuh niki serate radi arang-arang. Niki mboten patek putih nggih. Ya, ya. Berarti enek perbedaane ya. Nggih enten perbedaane. Rungokno. Pun jelas Masjid, Mbak Nah. Pun niki lho. Enten pertanyaan apa mboten? Ora, aku ki tekone gur iki mendino ning ndi, 3 dina tibake ning kene to nyatane iki. Oh, iya Mbak Nah, Masjid ki mendino rene. Melok sekolah lapang, ya pengen weruh carane gawe pesnap. Tapi kira nyente. Golek genggek semen. Rodone yo kagak Lah kuwi. rasane to. Nyente digawe golek genggek. Apa?